godhong asem dipangan wedhus ayen hansem tapi gak tau wadus. Ana cewek ngajak kenalan cari jenenge Noriyati Rahman. Takon aku sapa jeneng sampean, tak wara jenengku yo David Beckham. Arek wedok dadak cekakan, aku yo terus yo kewirangan. Ngomong gak enak aku isinan, mosok David Beckham koyo karangan. Aku ngono peranaan londong, arek wedok yo gak percaya. Ngerti jenengku yo yo Kartolo, jare aku iki anake Ulosowo. Aku soge nek mangan yo nang Hongkong, aku nek adus nang Washington. Nek tuku klambi nang pasar Gembong, aku nek bengi turu jero gerbong. Wong kenale no tempat parkir, areke jare tekon jakir. Bodine seksi irunge mbangir, rupane ayu sayange rada kentir. Deke gelem takjak pacaran, tapi njaluk mobil sedan. Tak sanggupi soal uang gampang, meniso aku langsung dodol kuburan. Bukan orime. Leran nih, leran, leran. Hop!